Prabo saking deling menika sampun dangu dipun ginakaken kangge maneka wenika petahan ing padin tenan sana dening wedal sak menika ketanga depi daya rebat kontenipun perabot saking bahan plastik. Ananging supato saged awet Praabot saking deling menika ketah dipun kemunah. Bambang sawenehpangusoho kerajinan Deling ing laalatan sendari Melatingan nagen pilihih jamur ing Praabot saking deling menika saged dipun icalling ginaken deterjen menawi sampun ica lajeng dipun pepe ngantos garing estu. Menawi wonten amanipun ugi sampun wonten obat ingkang mligi gampil dipun padosi ing pekenan. Cara pun, saged migunakaken semprotan nyamuk amrih mboten wonten rayap ingkang nawaken bubuk. pun lap mangga nyare badhe pun ninggalaken pun blitur malih, pun sae male, pun ninggal malih. Oke, okay, kangge gawekani wontenipun napa panika? Bubuk. Bubuk menika pripun? Biasa, Biasane kok bon geprot agem napa? Landrek napa baikon nggih ta? Menawi catipun sampun kusem sake dipun Fernis malih, Fernis menika kejawi kangge nuaken, werni coklat deling ugi kanyoto saged kangge ngamekani, supados beten wonten jamuripun. Sa samuripun dipun Fernis teling bau lajeng dipun Ppe, menawi ing setungga dinten menika kamutenanipun hawa benter, Praabot wa sampun seket garing, ananging menawi boten betaken wedal lengkang langkung ta. Makaten Hendri Saputra lan Rahim Asum Palapuran.